acara selanjutnya yakni mawaidah hasanah. Kepada Al-Mukarram Bapak Imam Mubarak, kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 11 lewat 7 menit. Pas ngantuk-ngantuk pas luwe-luwe pas kesel-kesele. Penake layah-layah karo ngopi. Udut ngelinteng sing gede neng ngarep TV yeh cocok kula wau saking Buntal Nibung Timur bedal jam 8 kula pas melampah pinanggih kalih kuburan tebing kula luk salam assalamualaikum ya ahlal kubur. Cita ora jawab. Sepi. Tong mriki nggih sepi. Padha kalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak. Bapak Pak Lurah dadak dikethok. Alhamdulillahillazi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahu al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, nafa'anallahu bi'ulumihim fid dharain, amin Allahumma amin. Wa bil khusus panjenenganipun akhinal kiram Bapak Kiai Mustafa pengasuh pondok pesantren Raudhatul Quran. Mugi-mugi tansah Allah paringi hidayah taufik perlindungan sedaya santri-santri pun dados istiqomah, amin Allahumma. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang kawula mulyakaken, Desa Sumber Hadi maupun Nitik Rendai, ingkang alhamdulillah kersa rawuh wonten kesempatan sehat alhamdulillah. Ugi perangkat desa, pamong desa, kepala dusun, RT, linmas, kaur, kasih, kasihan deh lo. Sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, tokoh agami, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh fatayat, tokoh muslimat, tokoh ansor, banser, dan lain sebagainya. Hadirin hadirat, tamu undangan, mustami'in mustami'at, bakul ngek-ngek, bakul donat. Enten bakul ngek-ngek ya. Sedaya mugi-mugi mlebet swarga, amin Allahumma. Sing ora muni amin utange randang lunas. Bapak Haji, Ibu Hajah,
Wabil khusus Bapak Haji Haryono, senior banser. Enten nopo-nopo kriminal kerawanan lapor ke Mbak MSD di Jarni. Mugi-mugi diparingi tawil umur barokah, amin. Ya Robbal, kula panjenengan sami sing dereng mangkat haji ndang nyusul. Syaratnya daftar dhisik. Daftar ki yo nggih duit, ora daftar nggo KTP. Insya Allah kula 2017 tindak teng Mekah. Nyuwun pangestune nggih. Ning dengan syarat nek bupati biayani. Nek mboten duite sapa nggih mangkat. Monggo kula panjenengan sami langkung rumiyin tansah muji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih punapa kula panjenengan sami wonten siang punika tasih dipun paringi kesehatan, diparingi kenikmatan sehingga saged lenggah sesarengan wonten majelis ingkang mulya inggih menika dalam rangka santunan. Mugi-mugi Allah tansah paring kula panjenengan sami ganjaran. Amin Allahumma, sehingga dados lantaran benjing kula panjenengan sami mlebet teng swargane Gusti Allah. Amin Allahumma, amin. Ibu, Bapak, kula panjenengan sami wajib syukur atas nikmat nipatipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur, Bu. Dikei sehat syukur. Sedaya karunia Allah Subhanahu wa taala ini wajib disyukuri. Keranten nikmati Allah itu ndak akan bisa terukur. Kullau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Ming lagune ra padha kaya kae mau. Kae mono lagune kan apik nggih ta. Kula ya iso ning wedi disawer. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, syukur itu wajib. Syukur nikmat niku wah, ndak bisa diukur. Syukur nikmat nikmate Gusti Allah niku gak iso diukur. Baik insinyur, baik gubernur, baik tukang cukur, pemeneh tukang gali kubur. Sapa iso ngukur nikmate Allah? Mboten. Mulane sing gendut bersu, sing kuru bersyukur, sing mancung bersu, sing pesek syukurin. Nggih. Sing dhuwur bersyukur, sing cendhek syukurin. Syukur sik muni alhamdulillah wedange metu. Gusti Allah niku lek janji ra tau ngapusi ya. Ora kaya ya ngono kae. Sumben nek aku dadi DPR kene iki tak aspal. Aspal sapa? Sumben nek aku dadi bupati guru ngaji tak gaji. Tapi lek riyo kurban pas bleh sapi dadi kayak gaji. Aku ra nyindir bupati, kok dilaporne ngono. Aku lek dadi gubernur etik rendah sumber adi sejahtera, syaratnya macul dhewe. Janji Allah pas. Sing duwe jabatan bersyukur, sing dipecat syukurin. Sing sugih bersyukur, sing miskin ya disyukuri. Aku rawane nyukurne aku. Lah padha miskin ya. Tapi alhamdulillah kula miskin meh sugih. Amin Allahumma. Pemeneh lek burunge sing pesek niku kudune syukure ping akeh, Bu. Alhamdulillah irungku pesek awet tambekane. Sing urunge mancung kae boros, tanggaku urunge mancung ndang mati. Alhamdulillah pesek. Jenengan tepang kali rencang kula mboten, Bu? Namine Rina Nose.
Lah guyune ngwenyek lho dene. Anggite pe wong buntal ora kenal Rinanose. Kula niku kalih kiambake sak kelas. Beda sekolahan. Kiambake teng Jakarta, kula teng Lampung. Rinanose iki apa mergo ayune to kondang? Mergo pesek. Pesek e mulane nose iki artine irung. Irunge pesek. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, syukur dumateng Gusti diwehi udan. Syukur diudani. Jajal bahasa Jawa lek dikeki udan iki wejali. Diudani to nggih? Lah iya kok guyu. Subhanallah. Syukur dumateng Allah atas segala kenikmatan. Mudah-mudahan kenikmatane kula panjenengan sami niki dadosne wasilah kula panjenengan sami saged takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jane umpamane niki hadroe ngiringi kula niku kayane apik lho. Kang santri sing nabuhi terbang ndi Kang? Monggo Kang. Kang santri sing nambuhi tebang monggo. Wis murat-marit ya ora usah lah sekolah kawanan. Kaping kalipun selawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami kagolong umatipun ingkang dipunakeni pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Ibu sinten sing boten purun syafaat? Sedaya purun syafaat nggih. Syafaat niku napa? Pertolonganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluku seluku batok batok ela elo sirama menyang Solo leh oleh payung muto ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Seluku seluku batok batok elai lo siro mau menyang Solo leh olae payung moto tak genduk lolo loba wong mati ora obah leh obah ngedoli gabah. Seluku seluku batok nek jenengan pengen entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suluk suluk ngertos suluk Bu ngambah teng dalane Gusti Allah kanthi ucapan lailo la ilaha il wong Jawa biyen iki ra petho lek muni lek saiki wis teteh gampang tipakan ing atas karo gedang kok. Kanti nyebut kenceng la ilaha illallah oleh-oleh payung muto syafaatipun Kanjeng na si Romo menyang Solo rajin sholat rajin maca sholawat dikai hadiah syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Mula amalan sing paling gampang niku sholawat jenengan nek arep sedekah ra nduwe dhuwit maca sholawat mawon insyaallah ganjarane padha. Amin Allahumma ya Allah nek santunan yatim piatu arep bayar ra nduwe dhuwit ngedol gedang urung tuwek kate samblek renek regane wong guyu putra yang blek tenge panen pari ra nduwe sawah telo 400 perak diunduh cik 5 bulan meneh ya Allah piye iki lah semoco sholawat ya sholallah ala Muhammad sholallah ala Muhammad sholallah ala Muhammad gue amlep kosong yu cemplung neng tombo isin sholallah ala Muhammad sholallah ala Muhammad saya yatim teko omah alhamdulillah aku untuk sak kerasa
buka lho kok kosong. Tiba-tiba enak sing wudu sallallahu alaihi Muhammad. Selawat. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken pun. Saderengipun kawula matur, kula tak izin tepangan nggih. Mbok bilih enten sing dereng tepang kalih kula. Ibu pun tepang sedaya kalih kula dereng. Dereng nggih. Pun ngertos kalih kula dereng. Lek urung kebacut sakene gedene kok ora roh. Kula namine Imam Muhtarom. Imam niku pemimpin, Muhtarom niku dipun mulyakaken. Wajar nek kula ya wedange gedhe dhewe. Jo meri nggih. Bin Ngatiman. Ya Allah. Gusti Allah muga-muga ngapura wong kene ya Allah, ngowenyek bapakku. Lah aku muni Bin Ngatiman kok sedegoyo kaya kaya ngece ta. Mboten percados tanglet Pak Haji Haryono ngerti bapak kula nami Bin Ngatiman. Imam Muhtarom Bin Ngatiman Bin Wirareja Bin Wirakrama Bin Wirasakti. Bapak kula niku kok ya ndelalah kok Ngatiman. Lah kula biyen teng pondok niku DC kalih kanca kula. Lah kanci kula kok namine Nudin Lubis Bin Kiai Imam Muhtadi. Lah giliran kula Imam Muhtarom Bin. Tapi alhamdulillah kula bangga menjadi keturunan Pak Ngatiman. Pak Ngatiman ki anake Mbah Wirareja, Mbah Wirareja anake Mbah Wirakrama, Mbah Wirakrama anake Mbah Wirasableng. Sakti napa mboten? Lah kula ya sakti wong turunan Wirasableng. Wirasableng ini gamane napa, Bu? Kampak. Kampake jenenge napa? 212 landep ngiwa nengen lek jenengan tenggriya padha duwe gaman 212 kampak sing landhep ngiwon nengen yakin sakti jenengan selamat donya selamat akhirat apa meneh begal apa meneh maling mulai kate ora ngatasi nggih napa mboten 2 tambah 1 sama dengan 3 3 tambah 2 sama dengan 5 salat 5 sopo wong njogo salat limang wektu landhep ngiwonengen selamat donya selamat akhirat amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken kula panjenengan sami rawuh dinten iki niate ngaji dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah dan sekaligus santunan yatim piatu dan duafa. Artine kula panjenengan sami dinten niki dijak hijrah kalih ketua panitia beserta kru dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, dari kesesatan menuju jalan yang terang benderang. Bu, Ibu dijak hijrah tenggene dalane Gusti sing wingi urung gelem salat, saiki dijak hijrah nglakoni salat. Sing wingi mboten jumatan, saniki dijak hijrah gelem jumatan. Sing wingi pelit, dina niki dijak hijrah dadi wong luman. Ibu, jenengan salat napa mboten? Salat kok nisul tarub. Alhamdulillah, yakin kula niki muslimat padha pateng salat. Amin Allahumma. Amin, kecuali nek pas lali. Nandur telo, nyengkak-nyengkak ne kentean ngasar. Unduh gedang, nyengkak-nyengkak ne kentean ngasar. Niki jarang ning kulino ngoten nggih. Ini hari ini kita diajak hijrah menuju jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Pak, tiyang niku nek salate apik, atine apik, nek atine apik, akhlake apik. Amin Allahumma amin. Ning wong salat jentak-jentit bendina kate atine elek, karo tangga ora rukun, karo bojo ora rukun, karo dulur ora rukun. Pum.
pelit. Pelit jempol yang ngatek ngono kuwi wong Jawa. Niki salate urung ben. Apa meneh balik ngantek ngrasani kyaine. Nah niki mesti salate urung bener. Undang kyai ya telat. Sopo lho sing undang? Kyai yo nyindiri. Kyai iki ora ngono kuwi, kyai kok telat itu. Tapi tamu ringi bosen enten ya. Alhamdulillah. Ojo tabu pun ini arang-arang ya semonto sing ora penak. Monggo kalih diunjuk di dahar. Pun. Tapi nek salate api, insya Allah atine api, akhlaknya api. Karo tonggo masya Allah api. Yuk sampean kok kaya nek cukup cekupruk ta yuk. Apa sampean rada ora penak? Tak kroki ya, krokno. Ora sekrap. Tonggo kena musibah innalil. Tonggo hajatan yuh yur wepot titake wangi. Sing ikhlas tenggen kula nenten wong kuwateng rewang ning ya pateng muni-muni padahal salat lho yo. Yo muslimat iki kudunge oleh ngaji kula tukang pedhok kok. Saman kon rewang ngene Pak Lurah yuh hajatan gak ben wong kere apa Pak Ayu. Kemudian gak ada sembunyi kulit. Saman kan remang ngene yu Pak Lurah yu arep sunatan kabare arep jangeran nanggap bayang pengajian jaranan apa Riok Ponorogo. Halah yu yu aku lho ket urung apa-apa lho wis ning kono aku. Ket mulai golek godong lho yu aku. Bungkus lemper aku, gawe jenang aku, betet iwak pitik yo aku, ngonsep tonjokan lho yo aku, ler aku apa enak yo yo sing gelem ngono kuwi. Tapi lho yo aja ngomong lho bung Pak Lurah. Nduk, wis diteri sego karo Pak Lurah. Ampun. Yo alah mek ndok. Kon rewang salah, ora rewang sa. Subhanallah. Mulane sing nomor setunggal salat monggo. Kula panjenengan sami dinten iki hijrah, sing salate urung bener dinten iki monggo dipeneri salate amin Allahumma. Bu. Subhanallah tiang niku ndak ngalahne dalam keadaan damai rukun kalih tangga kalih bojo masyaallah. Pertengkaran dalam rumah tangga, percekcokan dalam rumah tangga itu salah satu penyebabnya kita ini sholati urung bener. Insya Allah bener, lek dibeneri, salah, nek ora dibener, beneri. Sholat niku napa? Pengabdian seorang hamba kepada sang Khalik, pencipta. Kulo panjalan sami niki bu, pak. Nek ngendeli mlebu swarga gur goro-goro ngamal ngibadai tangeh nganggola. Gini apa mboten? Kula panjenengan sami ning ngarep-ngarep rahmate Gusti. Aja mentang-mentang dadi bupati, aja mentang-mentang dadi camat, aja mentang-mentang dadi lurah, jaminane swarga urung mesti. Bener apa mboten? Aja mentang-mentang sugih, aja mentang-mentang wis kiai, aja mentang-mentang wis kaji, gek mesti mlebu swarga urung mesti. Kadang-kadang uang niku sing boten disangka, boten dinyono, tibake itulah hamba kekasih Allah. Betul napa boten? Tapi mata kita, pemikiran kita, pola pikir kita dipengaruhi oleh duniawi sehingga kita mengatakan sukses kepada kawan, kepada saudara itu dilihat dari materi hidup. Lek lurah, rampung lurah dadi camat, bareng ngono dadi bupati, sukses. Lek enek wong mobile apik, ganti meneh, tambah loro, tambah telu, sukses. Nek duite akeh kebone apa sukses. Neng lek enek uang bendino neng masjid adzan lima waktu jamaah padeng maca Quran rajin diarani wong ora sukses. Kalau mulai kena kiai kiai iki lho mulai kena penyakit kentir. Lha wong kok wong radan. Sholat
gek maca Quran ae. Lah terus bojone dipakani opo? Kayak jangan-jangan wis mulai kena penyakit kendir. Padahal sukses menurut Allah adalah orang yang selalu rajin ibadah kepada Allah Subhanahu. Innallaha la yanzuru ila suarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah gak melihat keadaan casing kita. Arepo casinge Nokia, arepo casinge Evercross, arepo Samsung, arepo apa? Tapi kalau hatinya ini tidak sesuai dengan casingnya, maka niscaya orang itu perlu mendekatkan kepada Allah Subhanahu. Mulane napa? Dalane ora enak liyane kecuali sing nomor siji, beneri salate. Salat inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Yo ngerti artine. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati sak temene sholat ingsun, wa nusuki lan ngibadah ingsun, wa mahyaya lan urip ingsun, wa mamati lan mati ingsun, iku lillahi kagungane Allah Ta'ala. Harta banyak, rumah mewah, mobil bertumpuk, ladang ngombo, lek mati kanggo sopo? Kanggo anak bojo ning kene apa mboten? Bojo ayu bingir-bingir rong mancung putih ngantek koyok neon. Lek mati kanggo sopo? Kanggo tanggane. Jabatan yang tinggi, kalau kita mati kanggo sopo? Gendene kancane. Tapi amal, tapi akhlak, sedekah, Al-Qur'an, ketika mati itulah yang menemani kita. Amin Allahumma. Mulane sholat kadang-kadang jan awake dhewe sembruwono sholat sak penake nggih. Allahu akbar. Inna sholati wa nusuki ya Allah. Lah kaya mau pemean kurung tak entas. Iki cek mending pikir pemean. Enak tengen kula sholat karo tukaran kok. Allahu akbar. Enak tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Inna sholati nusuki wa mahyaya. Assalamualaikum. Baudek mentar mau sholat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kayak suaranya Pak Inem kayak. Arna kayak utang ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Assalamualaikum. Baudek mentar ya. Subhanallah. Mesti ten karo suaranya sana kayak utang. Enten mulai sing sholat niku karo demimil nukari bojone. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita nanti balik meladang. Tak kerowes kan. Wong lanang kerjanya turah turu. Wong lanang orang itu kok itu salah itu getak yang ngalor ngidul. Awas nanti balik kerowes kan. Kayak koyora isu kopi awan teh pengin jaluk susu nih. Kita nanti kerowes. Ingut-ingutan aku. Orang es kadung tak balik nih. Enten ta mriki? Ya tak kawange. Difoto yuk. Jadi sholat itu betul-betul menunjukkan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Timbangane padha-padha lek gembreneng mbok ya Allah. Sholat ya harus gembreneng sing apik, wong ya padha-padha lek gembreneng ta nggih. Allahu Akbar. Inna sholati wa nusuki ya Allah dosaku akeh ya Allah. Aku mama karo bapak wis 20 tahun. Ya Allah, kok ya aku mentolong getak tojian. Ya Allah, jun pangapunten ya Allah. Jeneng yai kok bingung dong tak setak mantek meh geblak bapak e. Ya Allah, jenengan ngapunten dos. Podo-podo lek demi mil mbok gerendem mili dosane. Wong awake dhewe ning tiap dina ora luput karo dosa nggih. Sopo sing setiap dina ora ndek dosa? Ayo ngaku.
ya Allah. Obah sithik tanggane mlaku dibatin. Nggih. Oh, tanggane tuku motor dibatin, tuku TV dibatin. Ilmu kebatinan jan luar biasa. Paling muridnya Kanjeng Dimas. Yuyu tak omongi. Kae lu kok tuku TV gede men to yu, padahal lu mae lu sing gedhek. Ya apa ya lek ra kredit kok kuat to yu. Subhanallah ati ora usah ngurusi tanggane arep jendhit arep apa-apa. Molane lek kula panjenengan sami dandani salate yakin rukun muslimat niki satu menjadi kesatuan. Wong salat niku sing apik jamaah. Molane lek bar pengajian kok musolane panggarane sing nggeni, berarti tiyang mriki niki atine kaya watu. Ayo setuju ora? Pengajian tujuane napa? Ngaji, sing raruh pengen ngerti, sing ngerti tambah sing pun ngerti gelem ngelakoni ilmu manfaat jenenge ilmu sing dilakon lakoni, lelek bar pengajian kadek musola yo bangga orangnya sing ngeni gur kiai netong Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ngoten pujian astaghfirullah robbal baraya astaghfirullah ya Allah astaghfirullah gak kang teko ora teko mau ngantek ngleri suarane kumat nekat lah kumat njeng Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayala shalah, ayala falah karena tes mripate lan nelongso kok. Salat nenek sing baturi. Tengah tengok mburi. Tengah aku ki ketok imam tapi ra ndek pengikut. Aku jane opo ra kanggo to nang kene. Lah mesti perlu sprene gak iku salah ora sing ngene. Nelongso ora? Kiai lek dingono nelongso ora? Lurah ora ndek pengikut nelongso kok apa meneh kiai ge. Amin Allahumma. Bar pengajian musala tambah jamaah rapet. Amin Allahumma. Amin. Ibu salat. Dalam rumah tangga nek jenengan salate apik jenengan ki arep ngomong elek kali anak mon gedun. Astagfirullahalazim ya Allah. Duh. Iki wis awan, dang tangi, dang sholat, gek sarapan, mangkat sekolah. Apik napa badan? Duk! Matamu praruh, ki jam 7. Wong tuwek lo golek duit ngantek raruh awan, raruh bengi nggih nyekolane. Patakmu. Kok yo ora meneh, kowe iki nduk karo wong tuwek kon sekolah kok angel men. Nyapa to bengak-bengok iki. Nyauri napa mboten anake? Loro ati to. Duh. Ayo gendang salat, Duh. Burung gelem salat jenengan teng salat bar salat donga. Robbi jali muki masallatu wa min dzurriyyati. Donga, Bu. Aja gur bayar SPP tok. Anak iki didonga-dongane. Nek salate apik insyaallah dalam Kelurahan Sumberhadi misalnya ada 4.000 kakak. Setiap kakaknya sholatnya bagus, enggak usah diperintah mangkat jamaah, saklurah-lurahe. Insyaallah barokah desane, tentrem desane, maling ninggir dhewe lah malinge melok sholat tok. Kenapa ada maling ketika kita sholat raweh dadak dijogo? Mergo malinge ora melok sholat. Jajal maling sholat, lurah sholat, napa jenenge? Rakyate sholat kabeh insyaallah aman, amin Allahumma. Masuk akal pura omonganku. Apalagi berbicara kapasitas Lampung Timur. Duhur sholat, ngasar sholat kabeh aman. Gen kulonmu enek motor jumatan, motor hilang, balik kling. Mergo malinge ora melok Jumat. Jumatan kabare sakni maling wis teko kene. Gedang ora aman. Tanduran teng ladang ora aman.
motor diparkir di saut pitik ora ngeber ngendok. Kenapa seperti itu? Salah satu faktor penyebabnya kehilangan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nomor loro, nyepelek nesol salat. Jajal jenengan tanglet kali Pak Haji sing pun ate teng Mekah. Mekah niku tanahnya gersang, tandus, bebatuan, banyune teng mriko ora tau sat. Jenenge banyu Zamzam. Pun ngoten, wedhus lemu-lemu. Wong e renek sing marat. Nyapa kok iso ngoten? Kanjeng Nabi Ibrahim waktu itu berdoa. Berdoa sehingga yang berikut dadi ahli ibadah barokah. Amin Allahumma. Sok ben pengen pindah teng sumber hati barokai. Neng barokah sakniki sik merato teng Singapura. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, mulane monggo salat. Sadurunge salat wong ngelak nggih ngunjuk riyin. Monggo salat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Amin Allahumma. Pak lurah salat aja wegah. Pak camat salat aja telat. Bupati salat aja keri. Gubernur salat aja dundur-undur. Sarang ya Rasulullah. Allah salamun alaih. Ya Rabbi asani wa darajik. Pak lurah salat aja wegah. Pak kadus jo kakean. Kadus iki kepanjangane apa ta? Kakean. Kang Mamat ngicip awas we. Kocokku jadi kadu soalnya gini. Pak RT sing seragam ngajine, masyarakat seragam ibadahe, makmur tentrem ayo kabeh desane. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rabbi asa, ya Rabbi asani wa darajik. Buri ga nyauri. Engkau aile. Sholat engkau. Kiai seragam mesti ngaji. Mesti seragam ngaji. Apa wanita ngulone kiai. Rina wengi ngurus lare santri. Senajan repot jenenge kiai. Menawi sedo insya Allah mlebet suwargi. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rabbi asa, ya Rabbi asani wa daraji. Engko ae. Sallu ala Muhammad. Jam 11.45 menit. Wau jam 11 punjul pitu meh sajam. SMS wis munggah meh didek wektune. Jam rol rolas wektune adzan. Niki kan macane selawat jaluk dana. Tapi ngajine urung tutup. Ditutupne apa urung? Tutupne napa urung? Piye ta iki? Sepakat ngantos jam pinten? Jam 12 cukup. Alhamdulillah ora usah suwi-suwi, sing penting amplope padha. Ngono kok ya ngelek apa ngenyek kiai amplop lho yuyu. Bur ngomong ngono ada hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pun lanjut masalah salat. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita allazi yukadzibu biddin fadzalika allazi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin.
Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Ada dua pendusta agama di muka bumi. Yang pertama, wong-wong sing nyak-nyak ne bocah ya. Wong sing nyak-nyak ne fakir mis. Sing nomor loro, orang yang lalai akan sholatnya. Maka peringatan Allah subhanahu wa ta'ala, kalau kita tidak ingin menjadi pembohong agama, maka dua harus diperhatikan. Siji ngopeni bocah yatim. Nomor loro sholate sing bener. Insya Allah kita menjadi hamba yang dicintai Allah subhanahu. Jangan ada kata anak yatim putus sekolah. Pak Lurah, kami berpesan. Ojo enek bocah yatim putus sekolah. Iki ngantek bocah yatim terlantar gak sekolah. Sing kebacot wong tua. Karo tanggane. Kenapa? Lembaga pendidikan pondok pesantren di mana-mana siap menampung pendidikan anak yatim bebas tanpa gratis. Nek kok diguyub apa salah ta, Bu? Bebas tanpa gratis kan artinya membayar. Di pondok pesantren Nusantara Yusuf Mansur, ngertos jenengan, Bu? Pondok Al-Qur'an sing temriku mencetak kader-kader apal Al-Qur'an. Itu anak yatim ditampung semua, bebas tanpa gratis. Artinya bocah yatim ora bayar, neng diangkat karo wong sing sugih, dadi ya bapak angkat sing bayari wong sugih. Lelek kiai murid 50 miskin kabeh, karo yatim kadek ora bayar, kiai rong bulan kira-kira pindah. Lah sampean penak gur garek maido gitu. Kyai kon ngaji malah bisnis. Kyai kon ngaji malah meluyur. Larang luyur pane apa bojone? Bu. Tapi tidak seperti itu. Di Lampung ini masih banyak peluang. Pondok pesantren Asy'roniyah, pondok pesantren mriki ngene Pak Mustofa, yakin nek bocah yatim mriku mlebet ora kon bayar. Yakin niku. Lek jenengan ora percaya, jenengan daftare teng gene Minhajul Thalab, sing daftarne kula iki bocah yatim mesti ra bayar. Masalahe kula duwe kuota. Kuota bocah yatim sing ora bayar. Teng gene pondoke Pak Yai Mastur, insyaallah mboten bayar. Nek wis ora gelem nampa, kabeh tak tompone wis ning buntal. Cah yatim teng pondok-pondok wis ora ditampa, kula siap nampa teng buntal. Tak openane. Apa yu muni sak mboke ngono. Ngomong sak penake. Wis salate urung bener. Kok sak mboke angetmu aku moh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu, sing nomor 1 bocah yatim, mari kita berdayakan anak yatim, mari kita pedulikan anak yatim. Syukur iso ben bulan. Syukur iso nyekolahne. Nek ora iso Bu, tenan pasrah nang pondok pesantren. Insya Allah ora ketangkon ngarit iso sekolah. Bocah yatim kadek ra sekolah, Masya Allah, malah petaka bagi kita. Nggih napa ta? Termasuk wong hafid. Hafidzul Quran niku kan ngapalne Quran niku hukume fardhu kifayah. Teng desa ora enek sing ngapal Quran, dosa kabeh sak desa. Lelek enek sing ngapal, gugur kabeh dosane. Mulane matur suwun kalih tiyang hafid. Boleh enek pengajian hafid kok ya nyangoni, ora kon nonton. Bapak Ibu ingkang kula muliaken, sakniki napa melih zaman globalisasi. Dadi globalisasi nggih. Fitnah menyebar ke sana kemari, pengaruh kemana ke sana kemari, kesesatan di sana sini ada. Nggih napa mboten? Uang niki enake gur rakus, tamak, iri, serai, drengki, bakhil, metitel dan lain sebagainya. Sing sugih pengen tambah sugih, sing melarat pengen sugih. Wis ora peduli kuwi halal apa haram, sing penting orang roncal duntal. Nggih napa mboten? Jajal jenengan persani teng TV-TV, Bu. Kanjeng Dimas ki wong goblok. Kok iso ngapusi wong pinter-pinter?
tentara kena, polisi kena, pejabat kena, mantan anggota DPR, MPR jadi ketua yayasan. Marwah Daud niku wong pinter. Wong ICW niku. Ngertos ICW? Ngertos ICW? WC ngertos mboten? Ya wali aneh. Kenapa? Karena kita ini udah hilang rasa syukur ini, sehingga yang terjadi dalam diri kita ini adalah tamak dan keragusan. Kabeh pengen dimplok. Terah menungso iki kadang-kadang lagi dipikir subhanallah, luar biasa rakuse iki. Diteliti jajal. Godhong telo menungso doyan mboten? Doyan. Pedus. Telo menungso doyan apa mboten? Doyan. Pedus. Lek didol dadi duit menungso doyan apa mboten? Wedus. Ora doyan wis dadi duit. Berarti raku sinten. Mulane Allah Subhanahu wa taala dawuh, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum majrun ghairu mamnun. Sungguh aku jadikan bentuk manusia yang terbagus, namun akan aku kembalikan ke dalam tempat yang sangat rendah, kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal soleh. Amin Allahumma. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang soleh. Amin Allahumma. Kenapa? Jajal dibalik neneh. Lek menungso niki wis ora ndek derajat kemanusiaannya jajal. Telek wedus. Awake dhewe midek. Muring-muring ora sepira. Nggih napa mboten? Ya Allah, telek wedus. Midek telek uang. Hih, ya but. Midek telek uang tak iso apa iki? Dugane kok kaya kewan. Nggih napa mboten? Maka dalam Al-Qur'an disebut, ulaika kal an'ami bal hum adzal. Manusia itu yang tidak punya akhlak itu lebih rendah daripada bal hum kal an'ami. Ulaika kal an'ami bal hum adzal. Lebih rendah. Makanya dalam lagu pun diceritakan kalau ada manusia kelakuannya ngungkuli kewan itu lebih daripada bina. Kelakuan si kucing karong ora kenan deleng sing mlenong, main sikat main embat apa sing lewat. Ana obah gerukor embat kucing garong kewan apa buten? Tas kenal, moro-moro, rayu, ngejak turu, muncul lagu meneh. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak ketidur. Gitu, subhanallah ngono biasa wong lanang apa wedok? Sing rayu wong lanang apa wedok? Wong lanang nih sing dagang wedoan. Nek padha ae. Mulane amanu wa amilus solihat, menjadi orang yang beriman dan beramal soleh. Amin Allahumma. Amin. Moga-moga kula panjenengan sami tansah dipun paringi kali Allah kekuatan dados kawula sing beriman dan beramal soleh. Amin Allahumma. Amin. Bu, iman niku percaya karo Gusti, amal soleh niku nglakoni perkara-perkara yang baik. Salat, baca Quran, rukun tonggo, rukun anak bojo, dadi pemimpin yang baik, insya Allah selam. Ciri-ciri ini gampang, kok Pak Lurah mari sholat, mari pengajian, kok karo masyarakat cedek, karo kiai cedek, apa mana gampang nukok ini rokok, insya Allah sholatnya dadi. Cocok. Tapi kok warga bar sholat tarik pajak pramangkat gotong royong delik urunan edok-edok meliskin lek napa hajatan mewah-mewah lek nek raskin dhisik dhewe iki masyarakate sholate ya ora bener. Ciri-cirine gampang, insyaallah nek bayar pajak tepat,
gotong royong tampil di depan, sedekah okeh dhewe, pengajian hadir, ora tahu tukaran, ora tahu ngrasani, ora tahu gelut. Insyaallah ciri-ciri salate bener penak mboten mengeri. Assalamualaikum Pak, niki kula panitia pengajian Darun aja badhe ngawontenaken pengajian. Lah apa sing kurang? Tarup karo son. Hooh, aku sing nyukupi. Tapi sak plong wae. Assalamualaikum, kula panitia pengajian niki badhe nyuwun bantuan dana. Alah Kangkang, apa meneh kok dana? Apa-apa saiki sangel apa pelarang, apa-apa mundak, pisang mundak. Ya, susu pancet. Delek mundak perangel. Bapak Ibu, monggo saat niki ngamal sok. Amal soleh carane soda untuk kepentingan pengajian di Daruna minimal 20.000. Setuju napa mboten? 20.000 setuju mboten kelompok mriki? Setuju nggih 20.000. Mriko Pak, setuju mboten 20.000? Sing ora nggo dhuwit utang Pak Lurah. Mriki ngajeng mriki 20.000 setuju? Mriko setuju? Setuju, awas nenek rongewan. Setuju kok. Ini amanah, mohon dibacakan sholawat untuk dana. Ini amanah. 20.000, monggo panitiane disiap nih. Sing betok kerdus pun siap dereng. Bu, panitia. Panitia sing betok kotak, kula pesen. Ngadung lek urung dicemplung nih rong puluh ewu jongalih. Lek seket aja susui. Mang ewu balik nih kon genepi. Lawang pengen lebu suarga kok perhitungan ngara Allah. Gih. Rong puluh ewu nih. Kulek tiga balik mentuk kelas mil sak bungkus. Disedot ora cukup sedino. Tapi lek dicemplung nih tang beriki. Damel kepentingan agama. Insya Allah 20.000 menjadi beratus-ratus ribu dan lain sebagainya. Ngumpul-ngumpuli Kanjeng Dimas pun sing penting ngunduhe teng akhirat. Bu, tak ceritani ya, Bu. Tak ceritani nggih, Bu nggih. Jenengane sok ben bakale mati lho, Bu. Gek rencanane Allah arep dibalekne teng swarga. Purun apa mboten? Ning syarate ngantri teng alam barzah. Ngantri dhisik mungkin nek bise wis penuh dimangkane tenggene swarga. Lah dalam penantian yang panjang itu kita perlu bekal. Jenengan sumben ning alam barzah kok ngelak. Niku gara-gara nyumbang 20.000 niki enek es dawet teko. Ngelak-ngelak ning alam barzah moro-moro kok es dawet teko. Ditekoni sapa nduk kowe kok ngetri es dawet? Kula niki dhuwit 20.000 niku lho sing jenengan sumbange teng Darun aja. Alhamdulillah. Tanggane sampean ora bayar, waktu ning Darun aja ora bayar. Duit-duit ya tak gue wegem ngene. Lah kuwi ngelak ning ngono, diteri yo an bocahe welek merongos. Banyu panas campuri tibel. Iki lek ngelak untalen yo ngono. Lah iki apa? Iki gara-gara kowe ora bayar 20.000 biyen ning Darun aja. Ngeri napa mboten? Pilih es dawet apa pilih banyu panas? Lek ngono 20 sepakat. Monggo. Panitiane endi to? Oh, lah urung dikongkon kok wis arep mlaku. Sik. Pokoke 20, nek ora 20 balekne yu. Lek lebih aja susuki. Lah iki pengen mlebu swarga kelas VIP kok mbayar 2000 ya lah ngenyek malaikat zamane. Anggite malaikat iki nek disogok ya wong kene. Pak, saya enggak punya STNK loh, mohon maaf ini Pak, STNK-nya enggak pajak, mati. Damai di sini aja, Pak. Ini ada 20.000. Ya wes saja omong-omong ya. Malaikat orang 20.000 luset meneh. Subhanallah. Mangga. Repote dadi petani. Aja kuwi lah ra penak, iku malah ra bayar kok. Wah, iki malah ra bayar kok. Bon, tangan masukkan kantong semua. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakli nekat wal dipekso.
sing kelinganku enek tonjokan dipet, sing kelinganku arep nyapa dipet, pokoke kelingan kotak mlebu swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Contone ngeten Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nekat wal dibekso, Allahumma lali. Sik kok kleru 2000, aku tak guyu. Ya ora to. Aku kok. Dalem. Sampeyan arep nyontoh aku. Tak dudone tok contoh. Eh? Tenan. Tenan. Sega wedi to wong ngene. Tak dudone tapi dicontoh nggih. Tenan nggih. Tak niati ora pamer lho iki. Sik ta sing ndi? Ora ora Bu wis tak siapne ketok omah aku lho isin ora bayar. Arep niate mergo isin ya wong mbayar. Salli wa sallim daiman ala amada. Salli wa sallim daiman ala amada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Salli salawat iman ala amada. Mungkin nek pun rampung digo munggah diitung teng dhuwur nggih didongani bareng-bareng muga-muga duitnya barokah. Wal ali wal ashabi mangkot wahada. Wal ali wal ashabi mangkot wahada. Ojo tupe pangkat banjur ninggal sholat. Ojo tupe banjur ninggal sholat. Pangkat namung amanat kapan wae bakale. Pangkat namung amanat kapan wae bakale minggat. Sholli bimang kono ada. Wal ali wal ashabi bimang kono ada. Ojo tupe suke banjur. Ojo tupe suke banjur. Bondo namung nyile kapan wae bakale mule. Bondo namung nyile kapan wae bakale mule. Sholli ditung mas temen iki kancane dijak munggah ditung mungkin nek kurang tak kon genepi sampean mriki tiang kali nembang tiang tiga mriki ditung riyen ditung mungkin nek kurang 200 Pak Lurah tak kon genepi. Kurang neh Pak Lurah tak kon ngendepi neh. Wal ali wal ashabi mangkot wahada. Wal ali wal ashabi mangkot wahada. Lah pun rampung lek narik dana. Mpun kemput niki lek narik dana. Kok cepet selawatnya nurung rampung. Niki kalih dihitung, nggih. Kalih diterune selawat, ngajine ditambahi sidik meleh. Niki mungkin kula lelang. Duit niki ajeng kula lelang. Sopo sing wani mbayar oleh nggo balik duit niki. Setuju napa mboten? Sampeyan aja ngundang kiai kuwi lah nagih ana.
Ya. Kemana aja tuntang nang ya. Lek sampean sholati api, ciri-ciri ini ngundang meneh. Nek sholati ora api, gak gelem ngundang aku sampean. Salli wa salim iman ala hamada salli wa salim da iman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada salli ala Muhammad. Bapak ibu ingkang kawula mulyakaken pun sing nomor setunggal kula panjenengan sami kedah perhatian nglestarekne bocah-bocah ya tim baik dari segi pendidikan maupun kesejahteraan. Wala ta'kulu amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naro wa sayaslauna sa'ira. Bapak ibu, nek bocah yatim entuk santunan yatim piatu aja dinggo becek. Aja dinggo tuku beras. Aja dinggo tuku klambi. Tapi utamane pendidikane bocah. Sakniki entuk santunan 1 juta, sesuk entek. Lah nyapa? Lah karomake nggih mipik ning pasar. Wala ta'kulu amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Barang siapa yang memakan harta anak yatim dengan zalim, sesungguhnya dia memasukkan api neraka ke dalam perutnya. Na'udzubillahi min. Bu Atia, jenengan nelongso mboten nek ngasih bocah yatim. Mau tak delok padha nangis kabeh nggih. Ya Allah, melas bocah sakmono sing wancine ditinggal apa ditunggoni bapake wis ora duwe bapak. Sing wancine lek sekolah diterne bapake wis ora enek sing ngeterne nggih. Sing wancine nek sing golekne duit wis ora enek. Mula ibu-ibu sing ditinggal mati bojone sing sabar nggih, Bu. Sing aja gembreneng, aja nesu-nesu karo Gusti. Sing sabar, ya Allah, bojo putra wis teko titi wancine. Ya Allah, bre besok karo dilap sing sa. Muga-muga kenang gawe ganti, ya Allah. Lebar ya bener ta aku lek ndongakne iki. Ya Allah, terane iki ya jane pengine jek urip suwi, tapi ndelalah kaya pak iki umure cendhek ngono. Ki gantine sampean kaya ngopo iki? Luwe api apa mrongos? Sabar nggih, Bu, ditinggal pecah tiang kakung sa. Sabar, insya Allah. Nek sabar, Allah memberikan yang terbaik buat kita. Amin Allahumma. Ojo malah mureng-mureng, ya Allah. Senengnya wo, ya Allah. Dosa aku kaya apa, ya. Cek urip seneng kok ya wis ora oleh. Bojoku kok ya dipateni to ya. Kene babatan. Ya nangis ya nangis ning aja nemen-nemen to ya ya. Jenenge wong pengen seneng kok ya wis dipateni. Arep kok era men to Allah, Allah iki era men to Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu sa kullu musibatin famin Allah. Setiap yang datang musibah itu dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sadar, kita tidak akan hidup selamanya di dunia ini, betul. Sapa wong sing ora bakal mati kabeh bakale mah sugih, mah melarat, mah ayu, ganteng, elek, sing dhuwur, sing ndek, Pak Lurah. Walat Pak Lurah. Pak Lurah. Jek suwi ngono lho. Pak Lurah mati.
Wah, Mas ora dikeki raskin ngapa? Kiai. Tapi cek suwi. Amin Allahumma. Semua kita bakal mati, oleh karena itu ketika kita ditinggalkan suami atau itu. Syukur, sabar dengar sane Gusti Allah. Pun sing nomor siji. Sing nomor loro, dengan ditinggal mati suami, maka kita harus berpikir tanggung jawab bagaimana anak saya walaupun ditinggal suami saya harus sekolah, harus sarjana, harus pesantren, bahkan harus hafal Al-Qur'an. Amin Allahumma. Jajal jenengan bocah yatim pinter ngaji Qur'an kaya bocah kayak mau. Gek yatim neh campur penatu. Lek ditinggal mati mah apa sini itu? Yatim penatu toh? Bismillahirrahmanirrahim. Malah bu sampean brebes kabeh jelasin bocah yatim tinggal mati pak apa meneh tinggal mati boy kok ngajine apik sing pulang sapa Pak Mustafa. Ya Allah, barokah Quran amplope diternek blek. Amplope diternek blek. Alhamdulillah. Tapi ketika ditinggal mati suami menjadi anak yatim kita telantarkan naudzubillah min dzalik mualati bu mualat mualati bocah tinggal mati pae belis neh jen bocah apa kayak bedes wis rasa sekolah rasa ngaji ngaret ae saiki ora ro to mbok iki boyok ning mburi subhanallah sap. Wahai para hartawan, coba ulurkan tangan untuk membantu mereka dalam kesusahan. Terererereng, terererereng. Mari para agnia, para pemangku kekuasaan, mari kita utamakan, prioritaskan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memprioritaskan kualitas anak yatim di sisinya. Anna wakafil yatim fil jannati hakadha. Memprioritaskan anak yatim, bahkan yang menanggung hidupnya, yang mempedulikan anak yatim masuk surga bersama Rasulullah bagaikan tangan dua ini loh. Amin Allahumma. Pirobote to Pak lek wong sugih ki bendina ngekeki sebulan 100.000. Sebulan 200.000 nek wong sugih ora enek krasane. Nek wong miskin, wong miskin ngekeki donga, yo. Ngekeki donga. Masya Allah. Itu insya Allah sangat bermanfaat bagi mereka. Pokoke monggo aja ngantek enek bocah yatim ora sekolah. Amin Allahumma. Amin. Wis meh tutup iki ngitunge duit. Muga-muga cara wong nandur panene apik ora dikerak wereng. Amin Allahumma. Ngumpul duit akeh, ikhlas, ora diundat-undat. Jangan membatalkan pahala sedekah bil manni wal adza. Musala Darun Najah ke pengajian oleh rasi nyumbang aku lho ora dadi. Ora dadi tenan. Kalau tarub ya aku, son ya aku, tapi gur musung ita. Maka ketika kita berbuat sesuatu didasari dengan pengetahuan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, wekdalipun pun meh telas. Sudah jam 12 lewat 16 menit, tinggal menunggu saatnya kita menghitung ini dapat berapa. Kula sepindah melih kula panjenengan sami ngibadah tengene Gusti Allah aja nuruti repot. Nek nuruti repot wong niku kabeh repot. Pak Kyai Mastur repot, Pak Kyai Makin repot, Pak Lurah repot, sing tani ya repot, Kyai repot gitu. Malah Pak Kyai Mustofa nate ya pas enggak duwe duit ngirimi santrine tenggene wali murid surat ba fatkah ba ya fatkah ya ro fatkah ro bayaro
wali santrine tau mondok tapi mek gur setahun saugel balesi sot fatka so ba fatka ba ro fatka ro so baro wis cocok mulane nek nuruti repot kabeh re repot repote dadi petani solate mesti keh pemenelek musim panen urung sholat malah sholate malah aku mungkin repote dadi pejabat mikir nih masyarakat senajan repot wong jeneng pejabat insya Allah bangga sregep sholat ya rawani repote dadi kiai ngurusi lare santri senajan repot jenenge kiai awan bengi yo panggang ngaji repote dadi pedagang solate arang-arang apa menelek musim larit urung solat ngakune wis mbon yo Rp3.700.000 Alhamdulillah 3.741. Iki angka bingung. Lek 2016 niku angka mboten bingung nih. Angka sing sempurna 2016. Saniki kula tanglet Bu, niki tahun pinten Bu? 2000. Lek kula ngarani saniki tahun 2009. 2016 niku lek kula ngarani taun 2009 lek ra percaya jenengan pirsani niku teng geber 2016 sama dengan 2 tambah 0 tambah 1 tambah 6 sama dengan 9 nggih ta berarti taun 2009 waline enten pinten Bu 2009 niku angka wijaya angka sing paling dhuwur 2009 ping 1 sama dengan bareng-bareng Bu 2009 ping 1 sama dengan 2009 ping 2 sama dengan 18. 2009 1 karo 8 sama dengan 2009 ping 3 sama dengan 20 2 karo 7 sama dengan 2009 ping 4 sama dengan 36 3 karo 6 songo ping 5 sama dengan 45 4 karo 5 songo ping 6 sama dengan 54 5 karo 4 songo ping 7 sama dengan 60 6 karo 3 songo ping 8 sama dengan 72 7 karo 2 songo ping songo sama dengan 81 bolu arah iji lah songo ini diwururi apa gak songo mulane makhluknya Allah lek kualitasnya api delen dia apa gak ap lek elek buat delen diwur panggung ya apa gak el mulane dan dia uang sing kualitas ya ong kosong oh, amin Allahumma amin 2016 songo berarti awak dhewe iki jenemoni taun sing hebat. Mulane monggo bersyukur dawa umure sehat awake ngibadah sing padeng sedekah sing padeng amin Allahumma amin. Tapi sampean nengeri aku. Eleh bengak-bengok lho nyatane ra mbayar. Ya to. Ya sak sirku to. 3.741. Iki lek arep genep 4 juta kurangnya pinten?
kurangi rongatus suwidak songo, rongatus seket songo, ye? Sopo sing arep nutup, rongatus seket songo. Angkat tangan, eh? Kula, ya kok titik men loh. Kula niku mengkin, kula mesti wis tau aja kuatir sama ini aku tuh agen no. Bon, 251 barisan Pak Lurah jajal sapa sing arep bayar. Sing sugih, sing mriki duwe mobil sapa? Sing duwe musala duwe mobil. Wis kon ngimami, kon nadan cek ditegek. Bu, sing pengen mlebu swarga nang duwe sik dhewe sapa? 251. 251. Orang sing maju iki. Orang sing maju tenan iki. Mriki-mriki enten to. 50 ngene pi ngene. 50. Lek dibagi wong 4, wong 5 nyeketan. 250 nyeketan. 50. Ayo. Nyeket. Sapa sing wani nyeket? Nyeket iki ora wani. Lah Pak Lurah ke dudu duit masyaallah ahli surga amin Allahumma amin ya Allah. Muga-muga jan kok lek nyalon dadi meneh. Subhanallah alhamdulillah. Lurah ki yo ngene lho wong milih ora salah. Masyaallah. Alhamdulillah. Matur suwun Pak Lurah, matur suwun. Nggih mboten diitung malan. Jajal tak itunge. 100. 200. 200 300. Jadi ini pulpen ini ditambah 300. Masya Allah Bu Haji malah nambah mulai 100 jadi 400. 3.741 ditambah 400 sama dengan 4.141. Lah nanggung meneh nih. Ya lek ra oleh ya wis tak medun lho yu. 3.741 ditambah 400.000 dari Pak Kepala Desa dan Bu Haji sama dengan 4.141. Lah iki kan ya ben genep 4.500. Iki enak, Pak. Tak tambahane. Aku mbok anggap dagelan to yo ning ngene. Tak tambahi 100 nggon dhuwit yo ming iki. Berarti lek ditambahi 500 dadine 4.201.000. Kurang 290 genepe 400 ning. Ijek enek mboten? Jenek mboten? Ayo swarga. Sampeyan lek ning bese kacang godhok, kacang goreng, kacang cangkem. Mangkat lho sampeyan. Swarga. Pira mau? 250. Wis lek ra nggo dhuwit ngene, ngacung utang, golek balik bayar. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah niki barokah kula panjenengan sami mugi-mugi dados jariah, amal jariah amin Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya ingkang kula panjenengan sami lampahi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sami sepindah kagolong umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaat ping kalih. Mugi-mugi kagolong kawulane Gusti ingkang dipun pilih dados kawula ingkang kualitas amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken, kathah lepatipun nyuwun agung Yesus samudra pasami, kawula akhiri. Wallahul muwaffiq ila qamatir ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alamin. Baru saja kita dengarkan mau'idhoh hasanah dari Al-Mukarram Al-Ustadz Imam Mubarok. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat menjadi tuntunan bagi kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yakni doa sekaligus menutup kepada Al-Mukarram Abah Mustafa Padok dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hasil maqasidana fasalim ibran amin. Wangfa'ulumana barakatil fatiha. A'udhu billahi minasyaitan irajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والأفكار. وَتَقْدِلَنَا بِهَا جَمِيعَ الْحَاجَاتِ وَتُطَهِّرُنَا بِهَا مِنْ جَمِيعِ السَّيِّئَاتِ وَتَرْفَعُنَا بِهَا عِنْدَكَ عَلَى الدَّرَجَاتِ وَتُبَلِّغُنَا بِهَا وَصَلَ الْغَايَاتِ مِنْ جَمِيعِ الْخَرَجِ مِنْ الْحَيَاةِ بَعْدَ الْمَمَاتِ اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها واغفر لنا ولوالدينا وارحمك كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada ya Allah. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahla baitina wa jama'atina min salamina salamatina min ahli ilmi wa ahli tuqwa wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ash-sharri wa dhayr ma'adatina ila yawmil qiyamah. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bidunil fahmi wa aftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilmi وسهل لنا من فتك العظيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بارك الله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usai sudah seluruh rangkaian acara pengajian pada kesempatan hari ini, kami sebagai pemandu acara dari awal hingga akhir, tatkala ada perkataan dan tindakan yang kurang berkenan, kami mohon dibukanya pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dan terima kasih atas segala perhatian. Kami pamit undur diri. Usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.